Subscribe ya, enggak subscribe tak tutup bun-bunamu. Hei, hei, berani? Nah dia ayo sak sirku tak kok. Lho ya kang ngono. Takon lapo, Ya kang ngono takoni kono lha apa sih Trandi? Lho sak sirku, Pak aku nang Irak berarti nanti kok takon lapo. Takoni wong tuwek kono wis tak plek tenan kon kok. Biasa lah ngono iku yo. Nyengel-nyengel barang. Lha apa iki? Ini tak mang di lu. Ini ayo woy. Wis Rino di lu. Apa iki sak panas lho. Rino lu musim penak ta monge. Siup iki lho. Iya. Rokok enggak. Rokokane kan rokok kan? Gak duit. Iya iku rokokan iku. Iya. Apa iki? Enggak tenan kan jane iki. Aku atene nang kono sawah. Apa lah apa? Ya delok sawah tok ndelok. Oh. Dibanding pusing jawa lapo. Kon nganggur berarti ya kan? Nganggur pol nganggur. Melau kerja ya apa? Kerja apa yuk? Undur lombok. Lombok siapa tau undur kok atene undur lombok barang. Lho ya lombokku kok lombok apa piye kan iki? Tenan pora. Tak bayar 1.000 kan kok. Tenan ayo. Tenan iki. Paling kena setengah hari. Ya wis gak apa wis mumpung nganggur iki. Yo, masuk kon jane gak apa ae kan iki. Yo gak iki ati golek rasokan yo. Rasane kapal itu ben ono sing kerem. Oh yo, halah pacamu Ya, san. lah apa sih kok? Kaya wong ilang kon iki. Ya, bano lah. Kok hilang-hilang lah apa? Lah saiki ya? Tahun ngarep. Dulu, cuem bisa bosok kabeh. Lah emang kaya saiki lah budal ayo. Iya, iya wis ayo. Ayo. Makasih. Oleh rokok. Oh iya, rokokne ya apa? Sing di dia. Iya, padha ae ku. Ya ayo, tak kunci tadi. Iya, kawan saya. Ayo. Dal, gas. Kamu gonceng ya? Lho lah apa sih? Pada dede kok gonceng. Ganti bensin. Wah, aneh tenan lho sepeda iku. Ganti bensin barang. Ada cu. Kene lo. Nyari. Kene. Ini. Kene lo. Ini. Ya wis. Lo. Kowe tenan ndi? Lho jare nek kene. Oh, paculen marang jano arek ku jano. Lho, Lah kok wae iko lo. oh nek kono ah. Iya. Tak kira nek kono iku mah. Wah, ora wis macul ngono kok. Balik le, sore le. Iku sore barang gak balik ya ono iku. Dia lah karo abang ini. Iku ono sing abang. Dipakai kabeh iki. Iya. Gak ditalani iki kok. Ya dalan kok lan ndi iku wis mencolot lho wis ah. Kecekluk le ya loro kabeh iku awak. Wis gak iso nyambut gawe. Iku dondo ya kabeh iku sampe rono iku dondo. Terus. Mas aku. Sampe rono iko ya. Mbak sing lor iko. Kabeh. Iya. Oh iya. Nek dondo. Lah wae, tau. Ya ngono, mari nek rewangi aku tak. Tuh, tekan dhisik kene gak apa ya. Apa-apa ning dia pokoke sing abang lho, aja sing putih. Oh, tak kira kabeh entekno iki. Gak. Iki. Sing abang-abang ya. Iki drebol kabeh ae. Wis kon kok rugi kabeh aku Tuh, kok ngene. Kone-kone barang ya. Barang yang sing kena, sing kena kon iku sing Iki kena. lho, Sing kuning ojo, sing abang-abang iki kone gak payu. lho. Mosok iya. Ceblok iki mang nanti yo. Jare wis. Ya wis. Karo sing abang ngene iki ya. Abang ini kita. Ya abang tok ngene iki. Kuning arai. Kok tak dendo nek kena kuning ngene iki kan. Astagfirullah, dendo barang juga nyambut gawe ati dendo ya wis. Lah kon iku lho ati lapo? Kok kae wae ndo. Lah juragan kok ngene ngono ya apa karepmu? Jancuk iki juragan tok ae. Nanti ondo kono, coba Kembali wangi kawan mari ini ta iki. Ya sak mari-mari ini. Ya wis. Aku tak arep mau konsel. Yo. Soleh lek ngarit. Opo kaya abang-abang. Kayak panen maneh awake rupan. Oh iya, abang-abang tak delok sih lah. Mene Dadi untuk anak buah. lho. Goleng rek. Oh ya ampun. Dia.
Ulo-ulo kang warit saya ta. Telah aja lah. Dulu lo. Iki arek main kon nandur terong kok. Malah tandur pinggiran nih gak genar arek. Apik rupane. Oh ya sabang tenan, Cok. Soale ngepeki. Lah ya. Iki malah ono sing roboh barang ya arek kan gak didekno gak kena kabeh arek. Wis. Wis meneh tak kon ngondo ae lah. Iki maneh. Tuh, bosok kabeh. Loh, sopo iku? Loh. Sopo iku? Wong iki. Ayo, rene. Tekale sopo iki? Anggite gak majeke lek mbae lek. Lah apa sih kok ono Sopo ngkon ngondo iki? Lho, juraganku lah ngepeki kok. Sopo juraganmu? Lho. Prei. Lho lah, apa sih kok dikandani kok? apa gue ngepeki lho. Juraganmu sop prei, juraganmu sopo? Tak takoni sik meneng. Lho, Ayo ndi juraganmu? lho nanti juraganku, Bang. Ndi juraganmu? Nek kene ya, Tas. Lho ndi juraganmu, Nanti wong iku main jancuk ya. Iki sing duwe ku aku iki. Lho, Sopo juraganmu jenenge? Heri. Ojo kejingan lho kon. Heri main kok Heri. Iki tekale Heri biyane tapi tak Iya. tuku. Lho lah apa sih kok aku Lho lah apa sih? ngepeki Kok malah ngengkel ngepeki tak jedelan cangkemmu men. Nek kon marine. Sing ngengkel dipeki mana? Wis prayo, iki tekku iki. Terus. Berarti Pak yo apa sih kok ngepeki? Kon gak tekane tak jejeli lombok cangkemmu hari ini. Lho lah apa kok? Tak jejeli lombok cangkemmu iki lho. Ono sak piro kon, Mang? Iki Ono sampe sak piro, iki. Mang? Ini Jan, cek kait. Sekait kon malah aduh, kesket isu kon, Mang. Yo apa suwe kabeh gimana? Ketisu ya apa ya, Tas? Gelem prayo para kon? Yo gelem. Balik kon nek anu gelem kandhani. Yo. Oh, arek gak kena kandhani sih lho. Ngengkel maneh ayo. Ayo. Ampun dah. Aku ben dikongkon, mau ben dikongkon aku. Ben dikongkon aku, Cak. Ben Jadi dikongkon. pindo-pindo maneh lho kon. Dikongkon aku. Pindo-pindo maneh kon. Kaliku, Cak. Apa kon nyolong-nyolong yo gak apik lho. Gak nyolong aku Wow. dikongkon emang. Kok pecek tenan kon. Ya ampun, Cak. Ampun. Cek dijukui. Yo. Eman dah, ampun dah. Oh, lah kok Ampun dah. Yo. balik. Nanti mau iku mangga ora. Balik Awak ditinggal maju. Balik kon. Ancuk wae ning ngapusi tok. Yo nae mari ketemu gak gujer wae aku. Cangkem pengore nek jejeri lombok wae wong. Panas ape kan banyu iki. Yang balik ae wis. Hancuk hari iki. Tegal wis dit. Dol hitungane yo opo iku sih papek iya iki. Gak kena rek njaluk derek-derek cangkeme paling. Parane nang omahe kok sore iki. Mbiyen lek botonya apa didol ngene kancane ta rugi. Kadekno lombok kata abang titik wis rindil. Oh, Heri cangkem Heri iki sing koyo kirik ya ratusan. Parane nang omahe tak kekrek cangkeme tenan. Selamat. Karo wong emang aku rek. Amin mang ya apa kok nasib amin mang ya? Buat derek-derek gua ora. Apa kok derek-derek? Nanti kok sing ngomong emang rek. Andi wong. Lah iki opo kewane? Wong tuwa dihapusi lah kono. Loh, mari ya. Mari gegermu ini mari. Loh, Wong tuwa dihapusi lah kono tuh congot bengor kabeh iki dijeli lombok. Ayo. Anu Ayo, keren geruan. Lagi. Apa Melayu? Ampun, Min. Ampun toh ya ampun cangkem bengor iki jorono cangkem kuwi. Ampun, cangkem mantap, Pak.